Kakang Udanawarsa. Menapa penian dalem samar utawi panjenengan kalih tiyang menika inggih ingkang putra Sik to. Kok sira matur kae putraning sun iki? menika si Panji Daya. Kula Daya, Mo. Boya. Kok boyo pripun? Daya, Mo. Ingkang nderekake Kakang Bancak wonten Karang Klampis. Walah. Sing biyen isih cilik durung sunat melu minggat kakangmu. Inggih saking tresna kula kalian Kakang Bancak nyuwun ngapura mo kula ingkang sowan. Lah iki angin apa sing nggawa? Lho kok eling karo wong tuwa? Kok eling karo negara Jenggala? Pangapunten. Kula wekdal menika sowan Kanjeng Rama kejaba kangen. Kula menika dadi dutane Kakang Bancak. Jeneng duta iki utusan sing penting lho. Leres. Apa ya mung kangen karo Rama ora kangen karo kadang-kadangmu? Nggih kangen kalian Rama sepindah. Ingkang mangka kalih nggih kangen kalian dulur kula Kadang Panji. Coba yen isih kelingan, iki sapa? Wah, Hobi. Iko taksih hemut dateng kula. boten mungkin samar. Wapatih Kudanawarsa. Kula pun paman. Paman Patih Kudanawarsa. Wah, tesih sigrak nggih, Pak. Nggih tasih sehat. Sehat. Walafiat. Mung setunggal wonten sing beda. Nalikane kula lunga ing Jenggala. Inggih. Napa bentenipun? Wah, sakmenika pun mubra-mubru segara madu. Mas, Nggih. nganggo gelang. Nggih. Wah, untune mawon rada kalong. Ampun suwek kok. Pun tuwek. Wah, wah. Suwek. Nggih, matur nuwun Paman Patih. Monggo. Lah niki ora samar melih kula. Sapa coba? Nak sampean mboten pangkling kalih kula sinten? Lah, wong sing brengose sekepel. Ya, brengose tedas gedek. Lah, Awakane gedhe dhuwur. lah. Nanging nek ana Sri Kandi wedi. Adi kula Dinten Bupati. Alah, Bupati pundi? Bupati Ngurawan. Bupati Ngurawan. Handaka Putra. Cocok kula Handaka Putra. Bupati ora arti minyak. Loh, Bupati kok ora duwe minyak? Ora ngerti minyak piye? Bupati kok keleke kecut. Hei, sini-sini wong. Nganggo Aku minyak. wis nyanggo Dorono iki. Oh alah. Pilujen. Pikantuk pangestu panjenengan Kang Mas. Nggih. Anggen kula pinanggih kalih sampean. Kalis ing Sambikala. Mboten alangan sedaya menapa. Walah, cocok Asmine. Handaka Putra. Handaka Putra. Niki nek niki Rama, nadom duka ingkang kathah kula seradi samar. Menika sinten? Karo kadangmu kae samar. Leres Kadangmu kadang Panji iki sing bagus dhewe iki lho. sinten to, Mo? Delok mlakune wae kaya bebek arep ngendhok. Panji Heru.
niku rumiyin mboten gadah nami Adi Panji Heru niku mboten wonten. Heru Kartolo. Kartolo. Gampang bayi. Yen kowe panteng raiku. Kowe ora panteng karo suaraku. Aku adimu Panji Sardolo. Kartolo. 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 Kartolo saiki wis gedhe. Biyen ijeh ngompol tak tinggal. Kae rupane rada mbarek. Bareng gedhe kok kaya kethek obleng ngene. Kartolo. Aku rumangsa cilik mbok gedheke bareng gedhe gegeden. Aku ngerti. Kartolo niki. Iya. Wah. Ya. Ya. Kartolo. Iya kabare ya. Karo wong tuwa ya aja Ora apa-apa keakraban saudara itu memang gitu. Aku Bambang cangkemku mbok enekno. Pateni wong. aja keren-keren. Wong iki mbok keres aku. Sabar sing sabar. Ketemu karo sedulur sing sabar. Ono kali gaten opo? Kakang doyok kok ning pendopo iki. Arek Sing takon ngono kuwi aku adiku Kartolo. kakang. Piye? Adi Kartolo. Piye kakang? Wis gedhe ya. Aku wis mongso aktif terus balik. Wis duwe bojo apa durung? Pangestune. Durung kakang. Durung. Dhewe iki golek-golek rong entuk. Dadi urung entuk. Nek ono PK sing setruk aku yo gelem. Buyan. Anak ratu kok golek PK. Buyan Samudana coba lebokne sak jam. Ya. Adi kula Kartolo niki pancen tumindake kados ngaten. Ayo iki mecah jarak dhewe. Lah nggih. Si Panji Carang Paspo. Karang Paspo. Wah, wis do gede-gede kabeh. Wis tunipun. Wekdal menika nalika penjenengan ingkang saking Jendela. Kula sampun ngancik tatarane kadiwas. Bener Wilujeng salah panjenengan wonten ing Jendela. Iya. Tansah pinaringan begas waras. Syukur. Anu nuwun sewu Rama. Kepiye? Lho, lah kok ana siji meneh? Yen iki sliramu ora srawung. Lah nggih, Mergo iki putrane pamanmu Lembu Merdadu Kediri. saking Kediri, Panji Gunung Sari. Gunung Sari. Derek tetepangan. Oh, Lopon Gunung Sari. Iya. Putra saking Kediri. Lah kok an nderek sowan iki mau kok? Barak ngestreni daupe kadangmu Panji Aspara Bangun lan putri Kediri Galuh Candra Kirana. Si Galuh Candra Kirana wis didhaup lawan didhauke. Wah, seneng ati. Ha iki sing kleru lak sliramu. Wonten apa, Mak? Lah ngerti kadange dadi manten kok ora teko. Lah pripun malih? Wong pancen adoh tur rantuk undangan. Ana undangane jane. Lah, Undangane sing dipasrahi ngerti undangan kae kadangmu Heru Kartolo kae. Kartolo. Kare apa kakang? Sajane kowe ketoke kok kepengin banget medhotke seduluranku lawan kadang-kadang Panji. Mergo Panji Asmara Bangun dadi manten jarene Rama sliramu sing diutus ngaturke uleman ning aku. Nanging kowe ora tumeka aku. Njaluk tak kapakno. Cukup. Pak cukup. Gelangap-gelangap muncrat-muncrat nyalake ati. Aku nesu lawan kowe. Roh nek kowe nesu nanging aja terus tutang-tuting. Opo kaya lanang-lanang kok. Lho,
mulane Kanjeng Rama sing ngaturke uleman ning aku kowe. Kowe ra teko nggonku. Mergo aku ora roh dunung papanmu, papan dunung. Aja nyalan aku kowe. Lah terus, Saiki karepem piye? Manut tau. Kosek. Lah kok uleman ora teko nggone Karang Lampis iki menggok nyang ndi kowe? kowe ning ndi? Dalammu angel, golek-golek angel. Ana pati tekan saleh muben. Golek bojo adoh. Ya wis, mengko wae ditutuke. Rama, kepiye? Iki nuwun sewu kula niki ajeng ngomong mergo ngarep wau kula dutane Kakang Bancane Luwih penake ya lungguh dhisik. Lah nggih kraton ora ana kursine. Sopan. Hei, Kartolo. Ada apa sih? Sing sopan tak bali tua kok ngono iki. Oke. Akeh ane. Dulur ora tau rukun ya kowe iki. Sing ora rukun iki ya kowe. Sabar. Kowe ra ngeli ketua tak pateni kowe. Nah, lakon ketua tak pateni kowe melu sapa? Pangapunten kula kalih Kartolo niki ket biyen nggih gojek mawon. Iya. Nate minggat tapi dipangan kirik mboten sida. Minggat ora kerasan. Rama, nyadong duwe ingkang kathah kula pun kangen-kangenan kalian dulur. Sakmenika kula badhe matur perkara dutane Kakang. Utusane Kakang Bajang. Sariti. Prajurit. Mau sing ketoke getih. Aku bali ning golo kowe. Aku lungguhe kenapa kursi mbok lek. Nang apa ndasku mbok kocrot. Aja nganyelke, guyon-guyon. Ana wektune. Ning sing ngene cah iki lho. Kok iso ndasku mbok coplok. Gawe lho. Apa cek gerek. Sekolah namaku. Rama, Kepiye? ini sis. Kartolo kok kaya ya ampun ki apa leh. Ora apa-apa. Kita ini tak pateni kok. Kowe kok ngancam nyawaku sing mbok kureak. Aja pateni. Kartolo, Ada apa? anak ratu kok ngono lho. Ya, adon. Nah. Sabar. Rama, Kepiye? suwan kula menika kala wau pancen pikantuk dawuh saking Kakang. Banjur utusane Kakangmu Bancak apa, Men? Kakang Bancak wekdal menika boten purun dahar. Lho. Lara apa piye? Boten. Banjur Panjenengan menika mempen semedi. Sayekti Kakang Bancak kepingin bangun praja mergo Karang Lampis nembe kemawon kena pagebluk weluh. Warga Karang Lampis wonten sing esuk lara sore mati. Sore lara esuk mati. Sarambungipun Kakang Bancak matur kalian Wakili Sudi. Seka. Aturmu mbok sing genah. Lah kok sing genah? Ayo wakmu kene suci iki wis sowanane ngersane Jawata kok. Kakang Bancak ngomong yen to panjenenganipun mempen semedi menika karawuhan Wakili Sudi. Oh, nalika layap-layap ing Alya. Nggih. Tegese ngimpi ing sakjroning Mboten ngimpi tenanan. Lah dawuhe Wakili Sudi.
nek kepengin pagebluk ilang, ketambahan pengen bangun praja. Kapure ngampil pustaka raja. Aku di pihakmu tenang aja. Resik sikat. Ngono. Candak tali kok cekel. Yo. Bagus, ning kono wae. Mila sowan Ayo. kula dalem. Sampeyan iki pun sepuh. Mila saking menika menantikan ampun ngantos sampeyan nyemu dumateng kula. Kok nyemu? Karepe nyemu ki piye to, Di? Napa sebabipun kula saged maturkan kados-kados jalaran? Estunipun ngantos kula sowan wonten ing Kraton Jenggala. Menika sabrung ugi kepengin nyuwun ngampil kitab pustaka raja. Lho sareng kados Kraton Barung Sinang panjenengan sowan wonten ing Kraton Jenggala ugi kepengin nyuwun ngampil kitab pustaka raja. Sengger. Ana bambangan disawer saka Pak Suweri. Bambangane disawer. Kartolo. Kowe iki anak sing ora bekti wong tuwa. Nggih. Anak bekti wong tuwa ana ngono kuwi wong tuwa sing napa? Nyuwun sewu Rama. Ana apa? Kula wis kulino kapusen. Nah niki tetep mlaku kuwi sebabe nek biasane mboten entuk dileno terus. Adikku Andaka Putra. Kang Mas Nek kula perkara ngampil pustaka raja. nggih. Umpama wong mergo iki ya penting banget kanggo Kakang Bancak. Pustaka raja tak gawa kowe dhisik, rampung perkarane Kakang Bancak, mengko tak aturno sampean. Ngoten niku jenenge sampean wong menang-menangan. Dupe sampean tuwa, njur sampean menang ngoten. Lho, iki ora Tatanan tetep tatanan. Kamangka sampean anggenipun sowan niku kalih kali kula. Kedahipun kitab pustaka raja niku mawon wonten kula. Lho, boten sampean. Boten. iki perkarane ora kok perkara disi-disian, Di. Nanging tatanan kita kados ngeten, sampean iki kandhat dhisik kula. Saya sampean iki nyapa. Ajar Maharaja. Ajar. Dari kowe iki nek pihak. Dari kowe iki nek pihak ku ajar. Aku ora mbela kono kene. Aku ning tengah-tengah. Mergo urip sejahtera. Sik, ya urip sejahtera iki apa? Mau disawer 100.000? Ya. Aku jangan karo kowe ya. Wah. Ben sangar. Rambutku wis mbok jebrol aku wis meneng ae. Nah. Nek iki babagan Sekar Kudak Kencana. Kita pustaka raja. Ora sekar. Kita Pustaka Sarakaja saka raja. Kitab pustaka raja. Ya, Kitab pustaka raja. aja. Aku ora mbelani kakangku. Aku ora mbelani kowe. Ning kowe kalah dhisik karo Kakang Handaka Putra. Ning kena kowe tak ndaki. Wis bali yo. Timbang kowe tak unggurake kene becik. Romo atasi. Lho. Kowe iki jane iso ngatasi apa ora? Minggir. Mau Sedaya niki gumantung ing panjenengan. Umpami Rama ora kepengin putra-putrane niki dredah. Pustaka raja ambelke kula, mengke rampung gawean kula tak aturke Handaka Putra. Kedadel panjenengan tiyang sepuro. wis ngene. Merga pustaka raja kuwi calone kadangmu Panjaspara bangunke duweni. Nggih. Rama tak paring dawuh marang kadangmu bangun. Kedangun. Lho. Ning menika tatanan, pramila saking menika. Kula suwun kanthi sanget panjenengan ngalah dumateng kula. Aku ngelangi mau. Ayo lali ning nguriku. Ada kiai. Kan ngalah. Di, Sampeyan ngalah. aku iki ya pikantuk tugas e. Sami-sami kagungan tanggung jawab. Kula niku bupati
Pati wonten ing Ngurawan. Nah, Kamu kok Ngurawan? Kenging pageblok sing gedenan. Bantu aman. Aku ki mari sing bener. Nah, Balik. Umpama aku bali ra nggawa pustaka raja, aku ya ora wani bali ning niku mboten perkawis kula. Ketahipun sampean ngalah perkawis punika. Aku ya mau ngalah mboten? Mau ngalah. Ngalah mboten? Mau. Ya ora ngalah. Ketoprak bento iki. Ana Kowe iki tau ngetoprak ta ora, Bri? ana apa, Mas? Ning endi nggon ngetoprak iki terus pelan yo tiba. Lho jotos kok menengah iki piye mancane, Man? Ngendelok kae ketuane. Ayo kowe. Apa wae dipapa wae. Kowe piye? Ketua. Ketua jotos sebentar saya Ya ngono. akeh. Nek sik to. Lah aku dijotos ki ra krasa. Jotos iku mung ketoprak tiba peh ketuane ki. Nah, Ngendelok. nah. Tak jajan aku sangat. Aja. Aku iki ra krasa dijotos ya Lek Kartolo. Gol mogol. Apa umpama ki kelakon tak jotos tenan, mlebu rumah sakit terus aku kacau. Aku ora mbok bayar. Melok ketoprak ndi? Bento iki. Sok melu tok. Jenenge sandiwara etok-etok ora tenanan. Yo sewu lho kok mbok kok jenenge. Goblok ya ngono. Dadi yane ora mudeng. Dur ketua nyobok Terus rembug ketoprak apa? Ayo. Carane salah. Nah, Nah. Aja kamu terus. Kowe gelem ngalah apa ora? Aku tetep ora gelem. Ora gelem ngalah. Ora gelem. Iki tau. Ngono. Ibu kaya ngono. Ora nak kowe malah Itu nih kabeh. marai sik jelas. Nah. Nek dijotos piye? ngono. Mergo kowe karo aku iki alumni keprok konyek CS mesti cepel. Kowe tak kandhani kan tak idoni ra iku kabeh. Ojo. Kowe karo aku ra keprok konyek CS. Ayo. Ya, mesti kowe karo aku cepel. Ayo, mau. Carane. Hei Kakang. Piye? Dadi Kowe gelem ngalah ora? Ora. Ora gelem ngalah. Ngono kok. Carane iki ngono ketoprak iku. Ngono. Ngerti kontone? Ha iya. Ngono ku mau. Mau piye jajalan ngono iki ya? Lho kaya ngono-ngono ngapal, Mas. Kaya ngono-ngono ngapal piye? Heh? Jalan. Yo nang yen Mas. Iya, kita ora. Ora kemana? Hei. Ngono carane. Ora kaya kowe dijotos kok molok. Lho kok. Kowe gelem ngalah apa ora? Bab perkara iki kowe gelem ngalah apa ora? Nek aku ra nggawa pustaka raja aku mau ngalah. Piye? Apa? Iyo, tibane ketoprak sale to. Wis apik, Rum. Apik. Aku tak lamar ketoprake Kodri ya. Ya wis, yen ngono, ayo kamar mancing cinupet. Kamar mantung cinupet piye? Ora barbar nek Carane piye carane? Nek dijotos, tiba terus wedi mlayu. nantang ning jopo terus perang tawon. Kandhani. Bandi tak jotos mlayu ancamu perang tawon keprak bar pindah. Lah wis, gol gol. Jemput ana bacok nang. Ya wis. Ya. Ketok nek kowe ngewangi Handaka Putra. Kowe dadi wakilku. Jotos. Ngewangi Handaka Putra. Ya. Wani jotos aku tak lunga. Ora lunga kelangkon tak taman pusaka. Oh. Lah iki malah kaya cor-coran pusaka apa? Weh. Ya niki ra manti kepeksa aku ngetokno liyane. Apa? Oh, tak idoni ra iku. Ayo. Lagi berkait-kait itu berarti ngatasi. Wong sono Ya atas sono kae. Atas sono kae. Sopo?
ana tamu kang munggah pendopo Jenggala iki apa wis nate srawung Kang? Babar pisan derengan. Yen kaya ngono kurbanen Kang. Mangke kisana. Nggih. Boten ateges kula tambuh. Mapan nembe pisan menika ngertos dateng Oh ngoten. panjenengan paring asma sinten ingkang saking Dipun wanuhaken kula Klana Tunjung Seta saking negari Pudak Setegal. Klana Tunjung Seta Adipati Pudak Setegal. Nggih. Ngantos kemawantun niat saking para nayaka ingkang nembe sedo lajeng wonten Pengin pinanggih kan Sang Prabu Lembu Amiluhur ingkang ngrenggani wonten ing Jenggala. dipun sekecaken. Mangestaken dalem. Sinuwun Badang Kudalawarsa kuwi. manut pratelanipun tamu menika ingkang apeparap Klana Tunjung Seta Iya. salah tunggalipun bupati saking Pudak Setegal. Oh, kaya ngono. Ing wujud namung kepengin pinanggih panjenengan dalem. Yen kaya ngono mendho sawetara. Nggih. Pisanak Klana Tunjung Seta Katimbalan dawuh dalem Adipati Pudak Setegal mila leres Sang Prabu. munggah ing tratak Rambat Gunatarata Praja Jenggala Nggih. wigati ketemu lang ingsun pangarsa Jenggala. Ngoten. Yen wis ketemu banjur darbe atur apa? Ora waleh menapa Sang Prabu? Tebih saking negari Pudak Setegal Iya. ngantos tumapak wonten ing Jenggala. Yektosipun kula badhe nglamar putri ingkang nami kalih Candra Kirana nggih Sekartaji Kaji. Menawi dereng ngertos. Isana, Nggih, katimbalan apa jeneng sira ora keprungu yen to Galuh Candra Kirana ya Sekartaji wis kadhaup dening putraning Sun Panji Asmara Bakul. pancenipun kabar ingkang kula tampi kados ngaten. Nanging pun sing Iya. alo ing para kawula wonten ing Pudak Setegal wedal sakmenika kula kedah anggade karo Prameswari kamangka kekudanganing para kawula ing Pudak Setegal boten wonten sanes kejawi kalih Candra Kirana. Oh, kaya ngono. Eh. Yen kaya ngono, ana kang luwih kawogan mangsuli perkara iki. Lajeng sinten sedulur? Nggih, Gunung Sari. Paring dawuh Prabu. Coba ana kedadean kaya ngene iki sira tanggung jawab kepiye? Menawi kados ngaten nyuwun medal sawetara. Ah, iya. Menawi dipun keparengaken kula badhe nderek tetepangan. Oh ngaten nggih. Dipun wanaken. Kula pun Gunung Sari putra saking Kediri. Kados gagah pideksa. Kadangipun Kanggo Sekartanipun wanuhaken Klana Tunjung Seta saking Pudak Setegal. Adipati Klana Tunjung Seta. Nggih, nggih. Badhe ngersakaken boyong dumateng Kanggo Sekartanipun. Pancenipun kados ngaten. Menangaken ngersakaken pawangsulan saking Kediri. Kula kedah pikantuk pawangsulan ingkang gumathuk mangke kula biarakaken wonten negari kula. Padiwang. Pangapunten ingkang kathah Wa Prabu. Gunung Sari. Kula bilih kaduk anggen kula tumindak. Malah kapara. Balekke panglamar kanthi nembregataning prajurit saka Jenggala ya. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Prajurit sekedhik arep tindakan Pak. Kono Kakang.
munggah ing Pendopagung Jenggala ngepasi diadep para nayaka praja. Tak jumbuhke kawan angen-angenku lan panjangkaku sangka budak sekak. Aku nglamar kawan Dewi Sekartaji. Panjenengan minggah wonten ing Kraton Jenggala. Ya, mestinipun nglamar. lamar Dipun tampi. tampi jasmu kuwi. Pripun? Panglamarku kapara ditampik ana salah sawijining nom-noman sangka Kediri kang aran Panji Japa Mawalu. Dheweke nyempalani kawan aku wangsa Borong yen ana prajurit Japa. Apa ger-geger abaris petis kaporo nyandhet marang lakuku. Tenan iki sapa? Aku Batik Lonopati. Lonopati. Saka Kadipaten Pudak Tegal. Pinangka warangka ana ing Kadipaten Pudak Setegal. Ora kleru. Diwanoke aku Gunung Sari. Gunung Sari. Betheke ngopo? Kowe tumeka ana ing papan kene. Tenane aku lagi wae mlapati. Pinangka pengayoman ana ing Pudak Setegal. Mergo apa? Tumindake kuwi ndasruh kapara kepengin nglamar kelawan Kang Mbok Sekartaji. Ngerti ngono Klonopati? Nggih. Kang Mbok Sekartaji wis kawengku dening Kang Mas Panji Asmara Bangun. Tak jaluk lawan kowe ripeh ana kelawan sembahanmu aja nganti mbacut nglamar kelawan Kang Mbok Sekartaji. Aku gelem bali. Nanging aku kudu bisa boyong Dewi Sekartaji. Bacut tak biwi batang saya.
yoga. Yoga sapa? Yoga kono lho gimana? Bubar ayo. Gendong sapa? Gendong, ya gendong sapa?
ngisor. Sirah lo. Wale. Ya sing ngisor. Wah. Edi? Ngisor. Edi. Sanjak. Ibu bojo wajoke. Ora bek-bek sanjak. Hey!
Haji